Mas Dino ngono apa nih? Mas Dino sing anu enten radio. Pak Bimo. Pak Bimo. Pak Bimo nih, Kang. Ya ini tadi dari Tanon mau perjalanan ke rumahnya Mbak Tina SL, kebetulan ketemu sama ibu-ibu yang lagi panen jagung ya Bu. Dari mana ini Bu? Dongkal. Oh, daerah Dongkal. Lampu. Lampu. Oh, daerah Dongkal Lampu. Sebelah bendungan Kedungombo ini. Hmm. Terima kasih. Matur nuwun Mas, matur nuwun. Semoga lancar. Sampai nenek sendok. Panen jagung, Bu? Ini Bu nganu amit iki kerupuke. Lo anu sarapan yen amit. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih. Nganu mboten betos sendok mboten napa-napa? Mboten napa-napa. Lo tak nganu sik aire nganu. Oke, amit. Gini kula wau engko mek ngene kan mandek meleh kok. Nggih nggih. Niko gethuke ngene kula wau. Nggih. Niki terus Pak. Iki Pak, nganu Rin, istirahat Rin. Istirahat. Lah ben ati kowe. Istirahat dulu, Pak. Allah. Heeh, kerupuke dibuka Rin. Daerah Sragen, Pak. Oh, no, Pak. Iki rezeki kaya tadi. Nggih. Nggih. Niki paringi asma Pak sinten? Pak Parno. Pak Parno, nak bue kula Gino. Gino. Nggih. Panggilan Mas Gino. Kaya sarapan Mas Gino nang dalan. Heeh. Nek bue nam Pak Parno kula. Sarah. Sarah. Yatmi. Bu Yatmi. Oh, nggih. Sik sedap lo nganu. Nggih, sami-sami. Kula niki ajeng nganu, ajeng sarapan. Kula dereng sarapan. Nggih. Paniku pun apa, Pak? Niki mengke putrane gak ada HP. Mengke niki ditonton teng HP enten. Ah. Ya. Niki mengke. Nggih. Putrane jeneng nggih gak ada HP. Ada. Yo niki. Ya, niki mengke ditonton tengeng HP YouTube-e namanya Gino Waloyo nih yo. Ini saya bareng hari itu mau coba nono. Oh, nggih Mas Gino Waloyo. Nggih. Malah ngeliliki aku ki puli apa-apa ngono iki. Rene, kowe mau ngono sarapan to? Oh, sarapan sego iki ae. Sego. Sego ya. Sego, sego. Alite gua teh, alite engko. Gua sesuk kae. Enggak, Bu. Suwun. Nggih. Dik, jarien, Bu. Alite iki ora kuwi. Niki buruh ya, Bu? Bu, mesti ngano ngene Pak sinten sing gadani? Pak Dimen ngene kula. Oh, nggih jenengan mangan. Oh. Niki kalau keng Sragen. Sragen. Yes. Sego pecelnya. Nggih, sego pecel iki, Pak. Mantap, Mang. Mantap iki, Lur. Segone kaya ngene iki lho, Lur. Nek kok masih rada
Lah sak iki teng kowe kok. Heeh. Sik tonton teng HP enten, Bu. Kulo tonton. Sesuk ditonton ke bengi ya, Yu. Heeh. Anu, niki njing-njing. Mengke kulo siarke niki nganu ngocor-corane mengke kathah mengke sing sing antri-antri video-video sing dereng kulo apun. Njing-njing, njing-njing siang. Ya iki mboten apa, nak awan nyambut gawe mboten kok. Pak, ngalah nonton. Mana, Bu? Nonton. Mengke nak punya setiap kulo nyiarke mengke angsal kiriman. Dadi kados TV ngene niko. Oh, nggih. Angsal kiriman teng HP mengke ngan muncul videone kulo. Mas jenengan ngono apa, Mas Dino sing anu enten radio. Iku Pak Bimo. Pak Bimo kan. Lah kanang lagi dadi ne kan. Daerah Bojong. Anu kene kan dapat bar. Engko nangkung sing nggowo kok gedange siji. Aku mlete to. Jangko. Ya teng ape iki. Wong ngono, niko tiyang mriki nduk atene iki. Tiyang lar. Tonggo desa lar ngalas mriku. Asih kenal. Nggih kenal. Nggih kenal. Wong kanca-kanca sekolahe ning wonten iku, Mas. Lha nek asih di pateni yo. Lah kok cah nyengit. Nakal. Wo terane nakal. Nggih mbur medal. Aku mesti penjare pesen. Bojone sebab nang ngoplang amar anakku. Lah anakku ki digoleki lan anak jenengan prebu anu tiange kengetan sing bundi tiange. Anak kula niku kerja teng Jakarta nggih jeblen jute. Bojone nang ngoplang kono. Mari meteng 7 sasi, Mas. Nek anduplang nduplang. Amar anak. Lah sing foto gonmu kae dhewe. Ya ini tadi dari Tanon mau perjalanan ke rumahnya Mbak Tina SL, kebetulan ketemu sama ibu-ibu yang lagi panen jagung ya, Bu. Dari mana ini, Bu? Dongkal. Oh, daerah Dongkal. Lampu. Lampu. Oh, daerah Dongkal Lampu. Sebelah bendungan Kedungombo ini. Terima kasih. Matur nuwun, Mas. Matur.